Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una wa zidna ilman nafi'an barakallahu fiik. Allahumma arzuqna fahma nabiyyin hifdzal mursalin salihin min malaikatil muqarrabin. Allahumma aghna bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa taqul jamila bil 'afwi rahmar rahimin. Sallallahu Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Entek baterai ini. Cop ke. Mentek baterai ini. Qala rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bihi bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Wa sunanuha ba'da ad-dukhuli fiha. Wa sunanuha utai pira-pira sunai salat. Ba'da ad-dukhuli ing dalam sakwise manjing fiha ing dalam salat syai'ani iku ana rong perkara. Kesunahan salat setelah menjalankan salat. Kalau kemarin itu kan kesunahan sebelum menjalankan salat, yaitu adzan dan iqamah. Sedangkan sekarang ini kesunahan yang dilakukan setelah masuk salat. Kesunahan setelah sholat ada dua perkara. At-tasyahudul awwal, rupanya tasyahud awal. Tasyahud awal itu istilahnya seperti tahiyat awal ya, bahasa sami. Wal kunutu lan kunut fi subhi dalam sholat subuh. Jadi dua perkara ini adalah tasyahud awal dan kunut dalam sholat subuh. Ai fi i'tidal rakaati tegese ing dalem i'tidale rakaat asalnyati kang kaping pindho minhu saking subuh. Kunut dalam salat subuh itu dilaksanakan ketika i'tidalnya rakaat yang kedua. Artinya rakaat terakhir salat subuh itu nanti setelah kita rukuk i'tidal, lah disitulah tempat dimana kita membaca doa kunut. Setelah membaca doa i'tidal seperti biasa, atau nih, Rabbana lakal hamdu ila hari, terus baca doa kunut, atau langsung betul nopo. Jadi bacanya doa kunut itu bisa kalanya setelah doa i'tidal, atau memang nopo langsung dari i'tidal langsung baca nopo kunut boleh. Yang penting dilaksanakan dalam kondisi nopo i'tidal. Apa itu i'tidal? I'tidal itu adalah kembali posisi sebelum rukuk. I'tidal ya. I'tidal itu adalah kembali posisi sebelum rukuk. Mbuh kuwi ngadeg, mbuh kuwi linggih, sing penting sadurunge rukuk kuwi apa? Lah balik ngoten niku melih jenenge napa? I'tidal. Ya, saat itu juga kita baca doa kunut. Lah kunut niku napa? Niki wa huwa ta kunut lughatan dalam cara lughat. Ad-du'a'u iku donga. Kunut niku donga. Cara maknane kunut iki donga. Wa syar'an ing dalam cara syarak. Cara syariat, cara fikih, istilah kunut itu adalah zikrun iku zikir makhsusun kang den tentuaken. Kunut menurut syariat adalah, menurut fikih adalah zikir yang tertentu, bacaan khusus niki kunut. Wa huwa tawi zikrun makhsus atau kunut iku Allahumma, kalimat Allahumma. Maknane Allahumma do Allah ihdi mugi paring hidayah panjenengan ni ing ingsun fi man, niki fi bimana ma'a, sertane wong, fi man sertane wong hadaita kang wis paring petunjuk panjenengan. Ya Allah, petunjuk oleh Allah. Ya Allah, tunjukkanlah aku
bersama orang-orang yang telah kau kasih petunjuk. Wa afi lan mugi paring wilujeng panjenengan ing ingsun paring wilujeng niki istilah keselamatan dari napa kanca boyo dunia akhirat. Kalau cuma selamat atau entok iki selamat iso kalane dunia tok. Ya, tapi ini afiah nih ya, biasanya tidak hanya penyakit yang zahir tapi juga penyakit yang batin. Makanya donga napa aja lali njaluk al afiyah nih penting. Salamah wal afiyah. Itu di mana lebih afiyah itu lebih mencakup zahir batin lah istilahnya. Kalau salamah itu cuma sekilas zahirnya saja. Fi man sertane wong afaita kang wis paring wilujeng panjenengan ila akhirih temu kemarin akhir kunut. Jadi musonef kitab niki husnudzon ya awake dhewe kapal donga kunut. Jadi ila akhirih kita jenengan ila akhirih. Ya ayo husnudzon nek apal donga kunut wis ila akhirih. Kaya wingi ya ngoten wis ila akhirih. Tahiyat niki ila akhirih. Karena sudah husnudzon nek awake dhewe kapal donga kunut. Kadang ya enten wong rapal donga kunut niku ono, gara-gara apa? Saking-sakinge salat subuh jamaah terus. Jadi alasannya lu kok rapal donga kunut? Nggih, kula ora tau salat dhewe kok. Jadi pokoke meroi amin gitu pokoke. Sampai napa lali carane maca donga kunut. Niki enten. Tapi mbuh ana tenan mbuh diono-ono iki ora ngerti kula. Lah, kunut dhewe niku memang bacaan khususnya ya seperti kita baca ini Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait ila akhirih. Ini adalah bacaan khusus doa kunut yang Rasul Muhammad SAW ajarkan. Makanya ketika kita baca doa kunut Allahumma hdini fiman hadait ini kok ada yang kurang. Bahkan tidak hanya satu huruf, satu kalimat kok kurang, maka kita sunnah jahri. Jadi satu paket ya, Allahumma hdini fiman hadait satu paket sampai selesai ini satu paket. Jadi nek jenengan kalau sing kurang 1-2 kalimat maka sunah sujud sahwi. Si sandeni, ngoten nggih. Si sandeni diganti kabeh. Malah kena, ngoten nggih. Contohnya kita ambil poinnya kunut. Kunut itu apa? Kunut adalah doaun wasana. Donga karo ngalem. Kunut niki sing penting napa? Donga karo ngalem. Lah donga kuwi njaluk, ngalem kuwi muji, ya ngoten nggih. Monggo jenengan nalekane kunut kok mung maca Rabbil firli ya Ghafur. Rabbil firli ya Ghafur. Niki wis entuk jeneng kunut. Rabbil firli niki donga, ya Ghafur niki napa? Ngalem. Entuk donga kunut pisan. Iki bagi wong sing napa subuh kerenan napa? Kerenan telat selak konangan srengenge. Ya wis kunut aja Allah madine kesuwen, selak konangan mertua gitu. Selak konangan mertua akhir isin jenengan. Wis cepet-cepetan wis pokoke. Tidak maca napa? Rabbil firli ya Ghafur. Iki kunut nggih, ngrek nambahi sholawat salam ila akhirih. Buat sujud. Nggih, niki kunut ngoten niku pareng. Sing penting jenengan yang ati niat donga kunut. Jadi sajan Allahumma firli ya Ghafur, ya Rabbil firli ya Ghafur. Terus sholawat salam ila akhirih. Nggih, niatin niat maca kunut. Iki niat itu donga kunut penting ati. Ada yang mengatakan harus diniati. Maka jenengan sudah dikatakan cukup menjalankan sunnah doa kunut. Tidak harus Allahumma hdini fiman hadait. Paham nggih? Tapi nek pengen sing sempurna, sing apik macane Allahumma hdini fiman hadait. Niki sing apik sing sempurna. Tapi nek pengen cepet selak nguyuh apa selak apa terserah ya bahasa pengen selak cepet niki macane Rabbil firli ya Ghafur atau Allahumma arhamna napa ya Rahim. Ngene nggih. Atau Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman kan. Nggih. Kan wonten tersane. Niki cukup ayat iki diwaca damel donga. Sing penting kunut ki apa? Kunut kuwi ana dongane ya ana napa ngaleme. Ngalem niku minangka nyebut asma'i Allah, nggih, nyebut napa sifat-sifat Allah ini termasuk ngalem. Terus mulai niki nek salat dhewe nggih, salat dhewe utawa dadi imam, dongane niki wau. Kunut Allahumma hdini fiman hadait ila akhirih kudu sempurna, ora kena dikurang-kurangi kalimate, gitu. Terus nek ora ngono, gawe donga dhewe sing penting ana dongane ana napa? Ngalemi, ngoten nggih, tambah selawat salam ila akhirih. Pun. Nek jenengan dadi makmum sakniki, ning sering kadang awake dhewe iki bingung, nggih. Sing muni amin sing ndi? Gitu.
Imam yang ngono sing banter sing lon sing dene ngoten. Allahumma hdina fi man hadait banter. Terus wa qina syarra ma qadait menang. Menang-menangan iki. Makmum sing bingung ya plong-plong iki. Kok menang-menangan iki maca apa iki gitu. Meh muni amin, ra ono sing muni amin. Nggih. Meh maca iki sing diwaca iki ya apa ngoten kan. Lah nek asline cara sunnah ini justru sebetulnya kunut itu mulai awal sampai akhir. Nggih. Ini imam keras semua. Banter kabeh. Allahumma hdina fi man hadait banter kabeh. Wa qina syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik banter kabeh niki. Nggih, banter kabeh. Iki gak ono sing dilon kene iki ora ono. Sampai wasallallahu ala sayyidina Muhammadin banter kabeh. Cuman kaifiyah sing sak ngantos kula niku teng tarim niku rata-rata setelah wa qina syarra ma qadait niki jelas kedap terus fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik iki rada alon. Tapi tetep krungu ing buri ngoten niki. Paham nggih? Kenapa demikian? Iya, karena istiqmal doa kunut itu nggih, makmum niki ngamini donga kunut nalikane imam maca Allahumma hdina sampai waqina. Paham nggih? Allahumma hdina fi man hadait amin wa afina fi man amin nggih. Waqina syarra ma qadait amin. Terus fa innaka taqdi niki ora amin. Wong niki muji kok amin. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik jawabane piye? Antara usyiduka utawa jangan melu maca sami doa yang sama gitu loh. Ketika imam maca fa innaka taqdi jenengan yo maca fa innaka taqdi. Dan seterusnya. Mung macane kalem-kalem, ora banter kaya dene imam, ngoten nggih. Paham nggih? Nalikane imam maca fa innaka taqdi jenengan yo maca fa innaka taqdi, tapi alon-alon barengi napa imam. Niki kaifiyahe ngeten iki. Aja diamini, nggih, aja diamini. Terus ketika imam maca wasallallahu ala sayyidina Muhammadin gitu, ila akhiri baru jenengan katakan apa? Amin. Ngoten nggih. Wonten sing dawuhaken jenengan juga baca sholawat yang sama, ngoten. Jadi ketika imam baca wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, jenengan juga baca sholawat yang sama. Ada yang mengatakan seperti itu, tapi yang lebih unggul yaitu kita cukup dengarkan imam baca wasallallahu dan di akhirnya wasallam kita katakan apa? Amin. Terus baru sujud. Paham ya? Ini kaifiyah sing leres ngeten iki. Ning desa rata-rata piye? Rata-rata piye? Amin kabeh. Nek ora amin kabeh meneng kabeh. Imamnya nggih ngoten, Allahumma hdina banter, fa innaka taqdi meneng-menengan. Roro sujud ngono. Iki maca apa to jenenge iki? Makanya mulai saat niki mungkin jatah-jatah imam niki kudune pas tunggu kunut ya baca banter kabeh. Jadi Allahumma hdina banter. Kaya jenenge maca Fatihah. Ngoten nggih. Allahumma hdina fi man hadait kaya jenenge maca Fatihah. Banter. Menek fa innaka taqdi diwaca rada alon tapi tetep mburi napa? Krungu. Minangka piye? Minangka ben makmum niki iso neroke jenengan maca bareng ngoten lho. Fa innaka taqdi mburi maca lisan. Niki makmum kudu maca bareng. Ngoten cara bahasane niki kaya ngoten niku carane imam. Tapi imam niki maca fa innaka taqdi kalem-kalem supaya napa makmume iso nerokake, ngoten nggih. Nerokake dengan bacaan yang sama. Lah kok wis tekan selawat, monggo milih makmum antara amin atau ikut baca selawat yang sama. Niki yang salah. Ngoten nggih, niki sing sering napa sering keliru. Ya ora kok keliru sih cara kula wong nyatane ana sing olehke, ana sing ngene. Ya monggo lah nek jenengan duwe dalil dhewe nggih monggo nggih. Cuman dalil sing cara kula enak tur nggih pas ngene iki wau. Wong donga imame wis donga Allahumma hdina. Nggih nek ngamini lek enak to nggih. Dadak melu maca dhewe. Niki rak ya jenenge golek gawean. Kan ngoten. Wong fa innaka taqdi, niki rak ya muji pangeran. Ya Allah jenengan iki sing maha mutusi. Tur yo ora ana sing iso mutusi jenengan ya Allah. Ngoten niki rak awake dhewe rak nggih leres Gusti. Ngoten tok to nggih. Usyidu ngoten nggih. Leres Gusti. Usyidu. Nek ora ngono ya melu muni lisan. Allah fa innaka taqdi ya Allah. Kan ngoten kan. Jadi kita mengiyakan kata imam. Paham nggih? Iki sing leres ngoten niku. Aja pula amin. Lha sak awake dhewe ndongake pangeran ya nggih lucu ngoten nggih. Baik, makanya mengamini napa? Mengamini fa innaka taqdi ini tidak nyambung dengan doanya ngoten lho. Wong dongane iki muji Allah kok malah diamini. Ngoten ya arhamar rahimin amin. Lha piye mesti? Allahumma arhamna amin ya arhamar rahimin ya Allah. Ya ngoten mestine nggih.
Di jawaban kita terhadap doanya imam itu mestinya kita paham. Kayak jadi apa? Ya qadiyal hajat, ya Allah, ngoten nggih. Wa ghafuru dzunubil khati'at, ya Allah. Ngoten aja kok amin. Nggih, aja kok amin. Ya Allah maghfir lana, amin. Wal walidina, amin. Ya arhamar rahimin, ya Allah. Ya ngoten nggih. Paham ya? Jadi ketika orang yang berdoa itu menyebut nama-nama Allah, menyebut sifat-sifat Allah, mengagungkan Allah, kita jawab dengan kata-kata apa? Ya Allah. Aja diamini, gitu. Kalau imamnya menyebutkan kata doa, Allah maghfir atau Allah marham atau apa, kita katakan apa? Amin. Gitu nih. Nah, itulah pentingnya paham tinggi apa? Donga. Sehingga donga bahasa Arab nek awake dhewe paham, niku hampir 99% diijabahi, ya tadi. Karena apa? Karena ngerti sing dikarepke. Cara wong njaluk iki paham sing mbok njaluk apa, ngoten lho. Lah wedi Allahumma jare malaikat, kowe njaluk apa? Mbah aku ora ngerti maknane. Lha wong njaluk ora ngerti njaluk niki lagi lucu jenenge. Niki cara bahasa nama ki njaluk tapi ora ngerti dijaluk. Yo kowe ngijabahi piye wong njaluk apa ora jelas kan ngoten kan. Lah wong turu-turu tok. Apalku ngene iki lucu banget. Sehingga akhirnya nek saged donga niku kudu dipahami maknane sithik akeh. Beda karo Al-Qur'an. Al-Qur'an selawat ora paham ora apa-apa, penting diwaca ganjaran awake dhewe, nggih. Diwaca ganjaran. Tapi nek donga ora kudu paham maknane, nggih. Makane paling penak jenengan salat ki ora usah kangelan ngapalke donga, ora usah kangelan maknane donga, melu kiai ngoten mawon. Melu kiai. Ya ini wiridan melu wiridan. Kiai ini donga melu ngamini ngoten nggih. Ijabah kabeh niki pisan. Daripada donga dhewe ora paham maknane, ora kabul, lha repot iki mungkin. Kan ngoten. Penak-penake makmum niki nggih manut imam nggih. Imam donga amin, Fatihah ngoten nggih. Entuk citu kabeh ngoten mestine. Jadi gampang. Daripada jenengan donga dhewe syarate paham maknane, kan ngoten. Paham maknane. Nek ora paham piye? Ya ora entuk ganjarane, apa ora entuk hasile. Oh, cara masalah sakniki takoki njalukmu apa, Kang? Mbah yo. Lah mau muni apa? Wis sak muni-muniku. Lha repot to. Butuhmu apa? Butuhku ya akeh. Lah sing mbok njaluk iku apa? Wis pokoke, ora dikek kabeh akhire. Cara ibarat sakniki napa? Anggaran daerah itu harus jelas. Tahun ini mau buat apa? Jelas semua ini, anggarannya ada semua. Sehingga pemerintah pun mencairkan dana itu jelas. Lah sakniki kok cukup laporan anggaran kok minta uang 2 miliar, teman. Ya, permintaan 2 miliar, rinciannya gak ono, ya gak bakal dikei mesti nih. Lagi butuhnya apa Pak? Iya Pak, pokoknya butuh wakeh tahun besok. Lah apa wis, pokoknya wakeh, ya ora mungkin dikei teman-teman. Ya, ini ilustrasi doa seperti itu ya. Ilustrasi doa seperti itu. Jadi daripada awake dhewe iki ngarang donga utawa tiru-tiru donga sing ora paham maknane, iki malah ujung-ujungnya gak ketompo, ujung-ujungnya gak diijabahi. Mendingan melu ngamini dongane para napa? Kiai. Pas wis salat ya, ora usah balik sik. Ngenteni sampai wiridan rampung, sampai donga rampung, nembe napa bubar. Jadi kiyaine sing donga kan paham gitu. Kiyaine sing donga paham maknane. Ini ora paham maknane. Penting amin. Takok malaikat, amin apa? Amin dongane Pak Yai. Lah Pak Yai njur apa? Manut. Ngono penak. Pokoknya amin. Penak iki. Kayak apa-apa gelem mesti apik iki iku mesti donga aku elek ra mungkin ngoten nggih. Entuk kabeh niki mesti iki. Lah niki pentinge donga pun kembali ke permasalahan. Jadi donga kunut niku nggih, awake dhewe ketika dadi makmum, krungu dongane imam, monggo aminkan ketika Allahumma hdina sampai napa waqina, gitu. Oke, ketika fa innaka taqdi kita ikut baca, nggih, dengan bacaan yang sama imam sampai ke sholawat. Dene kok imam maca sholawat, jenengan pengen maca sholawat yang sama ya monggo, atau jenengan diam dengarkan sholawatnya imam. Ya, dan setelah sholawat itu selesai, kita tinggal ucapkan kalimat amin, itu sudah bisa. Betul. Tapi bagi makmum sih nggak krungu, ya, kadang-kadang teko keri, buri dewi. Makmum nggak krungu. Imamnya mau coba lagi, rada ngantuk-ngantuk. Ya, jamaah tekan jobo, mundelalai, ya, jelas, masya Allah tekan jobo ini. Nanti ngarep dewi, buri dewi kono. Nggak krungu. Allahumma hdina tak krungu. Bagaimana solusinya untuk makmum yang nggak dengar? Ini mestinya sunnah bagi makmum yang nggak mendengarkan doanya imam, dia untuk baca doa qunut sendiri, gitu loh. Ya, maca donga kono dhewe. Jadi jenengan sing mending mburi kono gak krungu imam maca apa, wis maca donga kono dhewe. Paham ya? Terus sunnahe ngoten niku. Ora kok amin, lah amin apa? Mbok melu-melu wong amin ora, nggih.
Beda nek jenengan krungu ana wong muni amin, melu amin niki boleh. Nggih, pareng. Jadi ketika jamaah akeh tekan budi. Gak krungu. Imam maca donga apa gak krungu. Tapi krungu ana muni amin. Amin. Wah, melu amin ngoten iki. Angsal niki. Cara sinyal nyambung. Tapi nek sunyi meneng-menengan. Kok meneng-menengan? Paling wayah donga iki. Ngoten nggih. Saged amin. Padahal gak ana krungu donga, gak krungu swara donga, gak krungu swara amin, tapi saged muni amin. Nggih. Ora entuk ganjaran sunah. Cara bahasa omong kuwi ibarat donga ra ketut ngoten. Cara donga kunut iki ra ketut. Guru-guru napa? Wong ora ana sing donga kok dhewe muni amin, ngoten kan? Ya ora entuk donga. Makane ketika dalam hal kunut gitu kok jenengan krungu suarane imam, amin di kata-kata imam. Tapi kalau krungu amini makmum yang lain gitu nggih. Ikutlah bilang amin biar mengaminkan aminnya orang niki wau. Jadi amin itu kabeh padha wae. Mending dawuh nek krungu amine wong niki cukup minangka gantine dongane sinten imam. Jadi jenengan gak usah maca dhewe. Tapi nek ora krungu apa-apa, ora krungu amin lah, ora krungu donga lah, ya wis baca doa kunut napa sendiri. Macane piye? Padha Allah mahdini, aja wong Madinah. Nggih, jenengan ki makmum Allah Madinah, ora. Jenengan makmum ya Allah mahdini. Sing Allah Madinah sinten? Imame, nggih. Sing Allah mahdini Mas, maca dhewe. Terus sampai rampung, sampai selesai, sampai sholawat selesai. Lah, untuk tangan ketika doa kunut, niki memang ya sebelum ke tangan gitu. Terus ketika kadang-kadang napa jenenge awake dhewe niki kelalen donga kunut. Lali wis kadung napa wis ngadeg. Terus rukuk, sujud. Sujud. Nek makmum enak mesti piye? Manut imam. Imam donga. Wis kadung dilosor wis kok aku dhewean ngadeg neh ra apa-apa. Wong imame mesane durung rampung ngoten nggih. Manut. Sing repot nek salat dhewe. Salat dhewe iki kadang-kadang lali. Wis sama Allah liman hamidah. Rabbana lakal hamdu ila akhiri terus Allahu akbar. Nah, selama bathuke jenengan dereng nemplek, iki masih boleh kembali. Ngoten kan? Nek salat dhewe. Nek di makmum nah. Selama kita tidak niat mufaraqah, tidak niat menyendiri dari imam, maka jenengan boleh untuk nopo kembali. Ngoten nggih. Tapi nek jenengan kok wis bablas, wah kadung izin sekalian izin wae ngoten nggih. Meh ngadeg yo izin terus ke wae sandene ngoten nggih. Lah niat mufaraqah. Niat mufaraqah pun lanjut mboten napa-napa. Ora usah ngenteni sinten imam bablas salam lunga dhisik. Lah lurung salam lunga sik pokoke daripada aku isih delok kancaku lunga sik aku ngoten nggih. Parang nggih parang. Meskipun rada ana sithik kurang sempurna nggih, tapi boleh dari sisi kesahan salat itu sah, ngoten nggih. Meskipun dari sisi keafdholiyahan atau apa itu kurang. Ini kita bahas syariat nggih, syariat. Ojo campur-campur tasawuf boten kita syariat. Sehingga dalam hal ini kalau kita sudah terlanjur niat mufaraqah, kok malah kembali, ini yang batal. Ngoten nggih. Wis kadung ning ngisor gitu, malah balik niki batal. Utawa ora niat mufaraqah 12K, niki batal. Ngoten. Malahan oleh nalikane imame lali gak maca kunut. Imame gak maca kunut gitu, langsung sujud. Kita kunut sendiri gak apa-apa. Imam mau lali, tak kunut dhewe aku wis. Mboten napa-napa. Boleh. Boleh. Tapi justru kalau imamnya kunut, jenengan ora kunut niki ora oleh. Tapi imame lali ra kunut, jenengan kunut malah ora apa-apa. Paham ya? Jadi kena jenengan ngene. Sebab oleh ini kan pancen panggonane gitu nggih. Panggonane napa? Panggonane iktidal iki kunut. Parang. Wis, panjang lebar ngene dhewe kita ning mriki. Lah terus sing mulai radi jadi sorotan niku ketika berdoa kunut, niki sebagian ana sing tangane diangkat, ana sing ngeten ira dhewe-dhewe diolak-olak beberapa gosong mobil. Piye? Nggih leres ketika kita minta seperti ini. Ibaratnya kita jaluk, ya Allah kula nyuwun. Ini minta. Jadi telapak tangan yang dalam kita taruh di atas. Ini minta supaya dikasih. Dikei. Nyoh, ya Allah kula nyuwun, nyoh, gitu. Tapi kalau kita minta supaya diangkat atau dihilangkan, maka bukan seperti ini, justru dibalik. Allahumma rafa' 'andal ghala wal waba, gitu. Allahumma dfa' 'andal ghala wal waba, ini kita angkat. Jadi kita angkat. Maksudnya piye? Supaya Allah mengangkatnya, supaya Allah menghilangkannya, ngoten nggih. Banjir. Ya Allah, semoga kau angkat banjir ini, bencana ini, kau angkat dari bumi ini. Ini minta seperti ini. Khususnya ketika doa-doa kunut nazilah.
Atau jenengan salat subuh biasanya wong kiai subuh kan wonten nggih sadurunge selawat ora dikai kudu nazilah gitu. Allahumma dfa'anil bala wal bawa ila akhir ini. Tangan ngeten iki. Nggih leres itu benar. Ya tangan ngeten. Menawi selawat ngeten meneh. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Balik baru wassallallahu ala sayyidina Muhammad ngeten iki. Paham nggih? Aja kok selawat tangan ngene terus. Lha piye maneh iki? Selawat dibalekne. Wah, masa salat kok mulak-malik tangan iki ora guyon. Ya mboten, karena ada tujuan masing-masing, gitu ya. Jadi ketika minta supaya dikasih hal-hal seperti ini, kalau minta diangkat, dihilangkan seperti ini dibalik. Terus yang paling penting lagi, bedanya donga kunut, kalih donga selain kunut niku napa? Ketika doa kunut tidak sunnah setelah berdoa tangan diusapkan ke wajah, ini enggak sunnah. Ya, jadi ketika bersolat, jadi sallallahu alaihi wasallam pun langsung sujud. Tangannya langsung dunke sujud dan mawon. Jadi nggak perlu tangan diusapkan di wajah. Berbeda kalau dengan doa biasa. Kalau doa biasa bersolat, donga ting makom, donga lagi. Doa selain sholat, doa selain di dalam sholat. Jadi doa selain di dalam sholat itu kita sunnahnya berdoa seperti ini. Setelah berdoa itu sunnahnya tangan diusapkan ke wajah. Paham ya? Ke wajah dan ada yang mengatakan sampai ke anggota tubuh yang bisa kita sentuh. Ya, ada yang seperti ini. Wajah selesai terus ini seperti itu ya. Terus kalau sholat tidak sunnah. Ya, sholat tidak sunnah. Jadi kalau dalam sholat khusus sholat tok di dalam sholat ya, di dalam sholat ini doanya tidak sunnah untuk diusapkan ke wajah setelah melaksanakan apa? Doa tangannya ya tangannya. Tapi untuk doa selain di dalam sholat ini semuanya sunnah diusapkan pada ke wajah setelah doa. Sallallahu alaihi alhamdulillahirabbil alamin wajah. Bahkan ada yang ngomong ketika kita doa jangan sampai tangan itu cara bahasa kan seperti ini, ada seperti ini ya. Atau seperti ini. Ya monggo, aja mbok walik ngene iki. Karena diilustrasikan ibarat itu rahmat yang turun, kalau kamu tumpahkan dia akan hutah ngoten lho. Ditahan terus ibaratnya koyo ana nglumpuk teng mriki nggih. Wis akeh terus disapin wajah ngoten. Biar rahmat itu menyirami tubuh kita. Itu ilustrasinya seperti itu nggih. Makanya pas saya dongo, aja malah karepe dhewe nggih, dongo malah ngene. Ono gitu itu. Duh, tangane. Ini yo utak kabeh, utak kabeh. Utak kabeh. Cara ibaratnya rahmat sing dikek tangan utak kabeh. Ora entuk akhire. Makanya sing fokus nggih ngeten iki. Terus ada yang mengatakan tingginya doa diangkat itu sebagai gambaran apa ya? Koyo betapa kita memerhatikan supaya doa itu dijabahi gitu loh. Makanya itu mau tambah dhuwur iki kaya tambah penting iki njaluk. Ya Allah kula nyuwun dhuwur iki tambah penting. Makanya napa jenenge iki doa-doa sing khusus tinggi kaya doa istisqa napa niku kan munggah tangan. Kaya doa wudu nggih, doa setelah wudu. Ini kalau selain doa wudu nggih. Kalau doa wudu khusus itu memang sunnahnya diangkat sampai kelihatan ketiaknya. Jadi dhuwur. Ini baru wudu nggih, baru wudu. Ini sunnah dungane orang ini. Baru wudu ngene mboten, baru wudu ki dungane ngeten iki. Iki setelah wudu ini doanya tangan diangkat sing dhuwur. Ini doa setelah napa? Wudu. Selain doa setelah wudu, itu ngangkatnya biasa, gitu. Tapi nek tambah dhuwur, ini berarti tambah pentingnya sing mbok jaluk, ngoten lho nggih. Paham ya? Jadi kalau doa selain wudu, doa selain doa wudu, ini ngangkatnya biasa, tapi nek tambah dhuwur, berarti tambah pentingnya sing dijaluk, ngoten. Nek tapi nek doa wudu penting ora penting, dhuwur, ngoten iki, doa wudu. Doa wudu. Selain doa wudu biasa. Ana sing ngene, ya monggo. Ana sing ngene, ya monggo. Habaib itu banyak. Para ulama juga banyak nggih. Ada yang sebagian doanya seperti ini. Jadi dirapatkan nggih. Napa jenenge iki? Telapak tangannya dirapatke. Koyok-koyok niki berarti mau nggih, ibarat rahmat yang ditumpahkan di kedua tangan biar gak tumpah, dirapat. Enten sing memang mensunahkan dilihat seperti ini. Kalau doa lihat tangannya sendiri. Ada yang memang seperti ini. Ya. Jadi di samping kanan kiri ada yang agak tinggi ngeten iki, ngadap ngeten iki. Kadang-kadang salah ngeten tok ya ono ya. Suwen tuh ngene. Jadi itu perwujudan, ya. Itu perwujudan ekspresi kita minta kepada Allah dengan tangan seperti ini. Ngoten lho. Lah ndonga ngeten iki ngincim. Ya Allah, kula nyuwun ya Allah. Ini bisa ora mungkin ya.
Jadi ekspresinya seperti ini orang minta, ya Allah kalau nyuwun. Makanya kalau digambarke ketika minta hal-hal yang baik seperti ini dalam doa kunut, kira kalau minta diangkat dari bala, dari ujian kan seperti ini dibalik seperti itu. Niku hal-hal yang berkaitan dengan kunut dan saya kira itu penting. Karena sering terjadi di masyarakat, kunut ini kurang begitu diperhatikan. Kalau kunut ada yang sama, kunut juga seperti ini ya ada, seperti ini juga ada. Yang penting setelah kunut selesai tidak diusapkan ke mana? Ke wajah ataupun ke dada. Tidak, pokoknya sallallahu alaihi wasallam sujud ngoten mawon. Tangannya enggak usap kebokong wis ora kabeh, pokoknya enggak ada kesunahan diusap ngoten Mas nggih. Sehingga usap kemanapun enggak sunah. Ngoten nggih. Ya ora ning wajah, ora ning dodo, ora ning geger, ora ning bokong, ora ning pupu, ora ning dengkul, ora kabeh. Pokoke bar donga sallallahu alaihi wasallam sujud ngoten mawon. Ini sunnahnya doa napa? Kunut. Wis niku sik. Wal kunut lan kunut fi akhiril witri, ing dalam akhirnya salat witir. Finis fitani, ing dalam separuh, finis fi dalam separuh atsani kang kaping pindho. Min syahri Ramadhanah, saking bulan Ramadan. Wa huwa kunut ka kunut subhi, iku dene kunut salat subuh. Al mutaqaddim kang wis dhisik. Fi mahallihi, ing dalam panggonane kunut. Walafdihi dan lafadznya kunut. Dan kunut yang tadi itu kan kunut khusus untuk setiap sholat subuh. Ini sunnah abad, setiap sholat subuh baca doa kunut. Tapi selain itu juga ada sholat sunnah, khusus sholat sunnah, yaitu akhir witir nisfitsani min Ramadan. Sholat witir di tanggal 16 sampai akhir Ramadan, sholat witir malam nih sunnah doa kunut sama dengan sholat subuh. Kapan doa kunutnya? Berarti di akhirnya sholat witir. Kalau jenengan buat akhirnya itu 1 rakaat, ya berarti 1 rakaat itulah tempatnya doa kunut. Ketika jenengan sholatnya 3 rakaat beruntun, ya maka di rakaat yang ketiga itulah doa kunut. Sama di iktidalnya rakaat terakhir sholat witir di tanggal 16 sampai akhir bulan Ramadan. Kunutnya sami ya Allah Madinah, sami Allah Madinah sami. Sampai selesai sami. Wala tata'ayyan wala tertentu. Apa kalimatul kunuti? Pura-pura kalimat kunut as-sabiqatu. Kang wis dingin apa kalimat? Kalimatnya enggak harus tadi Allah mahdini niku mboten nggih. Fala qanatan ngalamun kunut sepuh wong. Bi ayatin kelawan ayat tatadhammanu kang mengku apa ayat. Duaan ing donga wa qasada lan nejo sapa wong al kunut ing kunut. Hasalat mongko hasil apa sunnatul kunuti sunnahe donga kunut. Nah niki kula aturke wau nggih. Jadi kunut niku ora khusus nggawa kalimat Allahumma hdini sampai akhir, tapi juga boleh menggunakan kalimat yang lain yang penting mencakup doa dan sana, mencakup permintaan dan pujian. Contohnya Rabbighfirli ya Ghafur, Rabbirhamni ya Rahim, atau ayat Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka Raufur Rahim, ada Raufur Rahim di belakang, ini sanak namanya, gitu. Muji kepada Allah, Raufur Rahim. Di awalnya ada doa, Rabbighfirli, gitu. Rabbana ighfir lana, itu namanya doa. Jadi untuk kabeh satu ayat ini mencakup 2 hal, apa? Ada doanya dan ada sanaknya. Kalau jenengan niati sebagai kunut, maka akan menjadi sah sebagai doa kunut, alias pahala kunut jenengan dapat meskipun tidak menggunakan kalimat Allahumma hdini. Tapi kalau untuk kalimat yang selain Al-Qur'an, contohnya Allahumma ighfirli ya Ghafur, Allahumma altuf bina ya Latif, Allahumma arhamna ya Rahim, mungkin yang tidak dalam Al-Qur'an tidak ada mungkin. Jadi ada yang mengatakan tidak harus diniati kunut. Cukup dengan baca setelah bacaan iktidal, dan ditambahkan dengan shalawat salam karena kunut juga ada shalawat salamnya. Maka sudah bisa tergolongkan kalimat kunut, alias ganjarane untuk ganjaran donga napa kunut. Wahai aduha.
Ini praktek ngoten penting sangat ya. Jadi awake dhewe kadang-kadang ngeten nggih. Nutup perkara elek. Niku yo penting, yo perlu. Sing penting ora kok ditutup-tutupi ben ora konangan, ngoten lho. Kan kadang menungso niku ana khilafi, gitu. Menungso ana khilafi. Wong awake dhewe ora nabi, ora rasul iki. Kita bukan orang yang maksum. Sehingga kemaksiatan apapun mungkin terjadi dalam diri kita. Dan maksiat kuwi nggih, apike yo aja diumbarke karo wong liya. Malah dibanggake mboten angsal. Sebab kalau kita membanggakan maksiat, justru dosanya tidak akan diampuni. Cerita-cerita, wah aku tahun baru ini loh, sakrat tak ambil diri, ya gitu nih. Tahun baru ini loh, perawan terus tak entei, ya gitu nih. Tahun baru ini loh aku, ya gitu kan, jadi kan maksiat diumbar. Meh istighfar ping 1000, loh tangismu ngebai laut sampai banjir desamu. Orang bakal di ngapura dosanya. Jadi kemaksiatan yang kita banggakan tidak akan diampuni sampai kapanpun. Permasalahannya simpel, bagaimana Allah mau mengampuni wong yang bermasalah juga masih bangga atas maksiatnya kok. Allah mengampuni piye wong sing lakoni wis seneng kok. Kan. Jadi enggak mungkin diampuni doa maksiat seperti itu. Makanya perkara maksiat kuwi aja diumbar dengan wong liya. Nek kadung kuwi khilaf ya wis, khilaf, aku itu khilaf. Simpen rapat-rapat. Karena pengampunan yang kita minta kan Allah Rabbil Fili. Ya Allah, kula nyuwun jangan tutupi gitu lagi. Di bahasa maghfirah itu kan tutup ya Allah. Maksudnya ngoten. Lah jenengan tidak tutup malah mbok umbar-umbarke. Ini bertolak belakang. Apa yang kau minta dan apa yang kau perbuat kan ngoten kan. Kalau yang kau minta adalah maghfirah dari Allah, maknanya piye? Dosamu ditutupi karo Allah. Fid dunya wal akhirah. Ngoten nggih. Tutup karo Allah. Nek jalukmu ditutup, yo coba ketok-ketokke. Oh, coba cetak-cetaki. Lalu jenengan pengen dosamu ditutup, malah kowe cerita karo kancamu. Aku iki bareng ngene, aku bareng ngene, bareng ngene. Kancamu ngerti, cerita karo wong liya, cerita karo wong liya, cerita karo wong liya. Sehingga akhirnya maghfirah Allah tidak akan mungkin turun, gitu gitu. Allah ora mungkin ngapura krana piye? Krana wis kadung ketemu wong liya, ngoten lho. Ya tadi ini kita minta ditutup, sedangkan kita sendiri malah membukanya. Ngoten lho. Makanya kadang maksiat, wis maksiat tadi terserah. Itu hak Allah dengan terserah ya bainaka wa bain Allah, antara kalian dengan Allah. Tapi ingat, jangan pernah dibongkar kepada orang lain, ceritakan pada orang lain, apalagi sampai kita banggakan pada orang lain. Minta maghfirah yang baik dari Allah alias minta tutup oleh Allah. Nah wis ditutup, pun aja kadang-kadang ki wong-wong. Lah mangke di lain waktu di akhir bulan Ramadan kita berdoa kepada Allah, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni, alias minta dihapus. Ngoten nggih. Jadi buku maksiat yang selama ini ditutup oleh Allah di akhir Ramadan minta dihapus. Ya Allah, buku sing jenengan kok tutup-tutupi, sakniki tolong jangan hapus mawon. Ngoten kan? Nah, selama itu kita nggak pernah buka, nggak pernah bongkar. Kata malaikat, "Nggih Gusti, ngebak-ngebi lemari niku jeneng kemarin ngoten nggih. Ngebak-ngebi lemari niku kula niku dosa kok akeh men tutupi kabeh. Mau diobong dihapus wae." Ya kan akhirnya kan penak. Blenter sih. Jadi buku kita setelah Syawal bersih semua. Buku-buku maksiat ya selesai kabeh karena kita doa napa? Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Al-afwu dengan al-maghfirah itu beda. Kalau al-afwu itu penghapusan dosa, dihapus. Tahu maksiat bla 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 bla, maghfirah tutupi. Enggak diumbar ora, enggak diketok-ketok karo wong liya, tutupi ora. Enggak disiksa, enggak diketok-ketok, enggak dihina, tutupi. Kalau kita minta al-afwa, pengampunan Allah, dihapus. Di dosa yang selama ini ditutup sekarang dihapus. Niki pentingnya yang mriki wae. Lah terus nalikane awake dhewe wis ngoten ya mangane kita harus napa jenenge kembali waspada dalam diri kita masing-masing. Iki tahun baru balapo wis terserah tapi kita aja karo-karo. Nek kadung kondo ya kondo sakniki kondone aja kondo-kondo wong ya. Lah komen berarti ra wong lembo wong ora. Mari penting ini. Bang sepo tekan piye barang. Wala terus terus. Oh ya tuh hal teh pura-pura hayai salat. As-salat ke salat. Wa ara dalam ngarepkan semusane bi hayatiha kelawan hayate salat ma ing perkara. Les kang ora ana apa ma ruknan iku rukun fiha ing dalam salat. Wala ba'dun lan ora bagian yujbaru kang den tambeli apa ba'd bi sujud sahwi kelawan sujud sahwi.
khamsata asyara iku 15 apane khoslatan tingkai. Sunat hayat ini istilahnya napa sunat hayat. Ada sunat napa ab'ad. Sunat ab'ad itu sunat yang kalau kita tinggalkan maka sunnahlah kita untuk menjalankan sujud sahwi. Sujud sahwi itu apa? Sujud 2 rakaat setelah tasyahud akhir dan sebelum ulu salam. Ini namanya sujud apa? Sahwi. Dilakukan karena meninggalkan sunat ab'ad. Entah itu ditinggalkan dengan lupa atau ditinggalkan dengan sengaja. Jadi dengan malas tahu donga kunut gitu loh. Kesuwen donga kunut wis tinggalke wae jarak terserah. Wong sunat ab'ad ya. Tapi sunnah sujud sahwi. Ora sujud sahwi ya ora apa-apa ngono ya. Wong sujud sahwi juga hukumnya napa? Sunnah. Lah perkara sing ditinggalke kuwi sunnah sujud sahwi jenenge iki sunat napa? Ab'ad. Lah, yang sekarang ini kita bahas adalah sunat napa? Hayat. Sunat hayat apa? Sunat yang bukan bagian rukun dan bukan yang sunnah disujud sahwikan. Terus lagi. Hayat. Jadi tinggalke ora apa-apa. Nggih. Dilakoni yo apik, tinggalke yo ora apa-apa. Karena sunat hayat. Itu kalau sunat apa? Ab'ad. Kalau ab'ad dijalankan ya bagus, ditinggalkan sunnah sujud sahwi. Sujud sahwi yo apik, ora sujud yo ora apa-apa, wong sejauh hukumnya yo sunnah ngono iki. Jadi sunnah ditinggalkan menimbulkan sunnah yang lain. Ini jenis sunat apa? Ab'ad. Kalau hayat ditinggalkan selesai, enggak ada kesempatan untuk mengulangi. Ono 15 diingatkan. Raf'ul yadaini rupane pertama ngangkat tangan loro. Inda takbir ihrami, ing dalam nalikane takbir ihram. Ila hadwi mankibaihi, temu kemarin nganceri pundak lorone musalli. Yang pertama ini tergolong adalah mengangkat kedua tangan di saat takbir ihram sampai sejajar dengan pundaknya. Ini praktek ngangkat tangan ini. Kathah ya mungkin monggo lah terserah. Nek ini syarah Bajuri niku kalau wos dan beberapa kitab yang lain kalau ngerti. Ini memang sunnah ngangkat itu dari awal kita baca takbir dan bahasanya ya sunnah ngangkat, bukan angkatan. Jadi prakteknya kapan kita mulai ngangkat tangan dan kapan kita mulai takbir? Ada ini tak contoh sih beberapa contoh ya. Beberapa contoh orang takbir gitu nih. Enten sing ngisor. Allah. Jadi Allah ini dari bawah ya. Allah. Allahu Akbar. Gitu. Niki Allahu Akbar. Wonten ngoten. Wonten sing pas ki sik. Dino pas ki sik napa diukur. Pas, Pak. Oh, pas ya. Pas iki. Wonten pas dikai spion. Pas nabi Allahu Akbar. Wonten iki. Wonten sing ora mantep ora dhuwur. Dhuwur ki ben mantep iki. Allahu Akbar nabi mantep. Ana sing Allahu Akbar muter kan. Ngiping dhisik gitu. Tangan sing ngeten, ora sing ngeten. Ora sing marep iki. Lah, itu macam-macam seperti itu. Wis monggo itu hak kalian, wong itu sunnah semua, gitu. Itu sunnah semua. Allah karepmu iku sunnah. Allah Akbar ya kena. Ora buangkat kena Allahu Akbar ngeten tangane. Menang Allahu Akbar kena karena hukum ngangkat itu napa sunnah hayat dilakoni monggo ora ya apa-apa. Lah cuman kaifiyah sing kula ngerti niki sunnah ngangkat bareng karo kalimat takbir ngangkat nggih. Berarti kata-kata ngangkat itu berarti dari hal yang belum terangkat dimulai angkatan dengan bacaan apa kalimat takbir sing pas berarti Allahu Akbar. Berhentinya mengangkat, disitulah berhentinya kalimat apa? Takbir. Allahu Akbar. Jatuhkan. Pas medun, berarti jenenge orang angkat, tapi napa? Medun, ngono ya. Wis mandek, niki jenenge apa? Medun ya. Lah, pas medun, takbirnya sudah selesai. Allahu Akbar. Ya, Allahu Akbar. Mandek. Tahu ora enggak om takbir ngoten?
Tahu ora gak tahu? Gak tahu ora? Betul sama ora? Wah, orang berhati kalau pas sholat berarti. Maksudnya kalau ini sangat Rasulullah dan memang yang saya lakukan seperti itu. Allahu Akbar, Nabi bar, ya, ini pas hadwa mankibaihi ini akbar ini ngancari kata. Ini apa pucuk driji ini rada ngeten sithik, nggih. Iki mboten lurus mboten ngeten, tapi rada nekok sithik ngeten iki. Terus kupingnya pas niki, jempole niki pas dhuwur niki, ngeten iki. Nek Mbah Naji saran kok nyontoke, wis intine niki ngancari ora kok terus kupingnya iki mboten nggih, mboten ngeten. Atau mboten ngeten nggih mboten nggih. Tapi wis pokoke jenengan angkat tangan kedua tangan setinggi sejajar dengan telinga tadi itu nggih. Jadi tidak harus di sebelah ngeten. Nek rata-rata kan praktek kan sebelah pas itu nggih. Nah kalau templek ngeten iki gitu. Templek ngeten. Itu terlalu ekstrim dalam mengartikan suatu ibarat nggih. Itu terlalu ekstrim, terlalu beraninya, terlalu memaksakan lagi maksakan. Makanya kalau Mbah Naji putranya Mbah Maimun ya, pernah mengajar kula niku beliau memberikan contoh seperti itu. Allah ngeten tok sih. Allahu Akbar nggih. Jadi seperti ini. Di tengah ajeng ngeten iki. Allahu Akbar. Paham nggih? Allahu Akbar. Itu ora kok ngeten iki mboten. Enggak terlalu ngeten iki lho. Jadi yang penting ngancari sejajar. Iki tangan iki kedua napa telapak tangannya menghadap kiblat dan jarinya niki napa sedikit melengkung ke arah kiblat. Bahwa jempol iki searah dengan napa niki kiwir-kiwir kuping niki yang atasnya tadi. Bon. Dah prakteknya angkat dengan bacaan kalimat takbir Allahu Akbar turun. Tahu enggak? Tahu enggak? Coba delok ning sarai. Kalau saya sepaham saya dari kitab-kitab itu napa indah tidak takbiri bahasanya. Di raf ini kata-kata rafun kan ngangkat ya. Rafun itu ngangkat, Pak. Ya. Kata-kata ngangkat berarti dari bawah diangkat. Ini Allah ngangkat iki Allahu Akbar, enteke takbir, enteke ngangkat, mandek tek ini bar, ya bar ngono lho. Coba bar terus wae. Allahu Akbar. Loh, wis medun iki gak ngangkat jenenge, ngoten kan? Iki gak ngangkat jenenge, medun mandek berarti. Makanya kalimat Allahu Akbar itu berhenti bareng karo berhentine napa? Ngangkat. Ngoten nggih. Allahu Akbar. Medun. Di medune wis los, gak perlu maca apa-apa ngoten nggih. Ya Allahu Akbar. Makane ulama terus permasalahannya ngeten, berarti medune tangan sangka dhuwur mengisor iki dihitung gerakan apa ora? Kan ngoten nggih. Nggih, dihitung gerakan. Makane enten ulama sing ngatakan nalikane jenengan takbir ngeten, Allahu Akbar. Ya. Iki tangan medun, sirah medun. Nggih. Niki wonten sing ngataki batal salate. Tahu nggih, tangan medun, sirah medun. Iki batal gara-gara napa? Medune tangan kuwi wis tergolong ora takbir ngoten lho. Sehingga dihitung gerakan 2. Nek tambah sirah berarti pinten? 3 batal salate. Ngoten. Tapi pendapat yang lebih pas enggak, justru dikatakan ya enggak masalah karena ngangkat medun itu konsekuensinya ngangkat. Kalau ngangkatnya sunnah, medune ya aja diitung. Ngoten kan? Wong nyunahke ngangkat kok ngitung medune. Ya ngoten kan ya aja disunahke wae nek ngono. Di pendapatnya ngoten. Akhire pendapat iki mengatakan ora batal. Ala kulli hal yang kalau permasalahan mriki ngangkat ini lho, praktek kaifiyah takbirnya itu nggih yang kula permasalahan ini. Nek sepaham kula, sak ngerti kula, ya dengan kesederhanaannya, kedangkalan ilmu kula, ini ki mau pahami kula nggih. Allahu Akbar, takbir. Allahu Akbar, selesai. Jadi ora kok paske nabi Allahu Akbar. Betul. Nek iki wis ngangkat iki sini, wis ngangkat iki. Nggih. Tau ora nggih? Sering nggih ngoten. Tangannya wis munggah sik. Wis ning dhuwur nabi Allah, ya ora ngangkat apa-apa berarti. Wong sing dhuwur diangkat lha apa? Sing mbok angkat apaan berarti? Enggak ada kan ya? Coba, ini pemahaman apa normal mon nggih. Tangan wis ning dhuwur, sing diangkat apa kira-kira? Ono enggak sing diangkat? Ya ora ono lah, wong wis ning dhuwur. Allahu Akbar, angkat apa? Enggak ada. Yang ada justru menjatuhkan tangan, ngono kan? Allahu Akbar, menjatuhkan tangan ini, enggak mengangkat tangan. Kalau mengangkat tangan berarti dari bawah dia
angkat. Kalau setelah dia diangkat, berhentilah takbir bersama dengan berhentinya tangan terangkat. Allahu Akbar, mandek, turun. Pas betul nggak ada bacaan apa-apa. Oh ini paham kalau di sana ini kok dari guru sing mungkin menggambarkan dengan gambaran lain mungkin ya atau prakteknya lain. Oh tinggi sarah bejuri dan delok. Niki wonten temeniku jangan tertipu dengan kaifiyah yang tidak sama meskipun min ahlul ilmi, Pak. Bahaya itu. Ini redaksi bejuri lagi. Ono wonten niku. Jadi meskipun ahli ilmu kadang-kadang prakteknya juga banyak keliru. Ngoten niki. Ya, ahli ilmu sing yo kadang-kadang yo ngaji ya ila akhiri, tapi prakteknya nggak sama dengan yang mestinya gitu. Maksudnya keterangan ngeten iki, tapi prakteknya ini beda gitu loh. Gitu. Praktek pas salat tuh nggih. Pas ngaji bener, Allahu Akbar pas, tapi salat malah Allahu Akbar ngoten niku. Alias ngeten iki. Jadi jangan tertipu dengan prakteknya. Karena rata-rata banyak yang teorinya tahu, tapi prakteknya malah nggak sesuai dengan teori gitu loh. Jadi gimana kalau aturke praktek sing wonten, teori sing wonten sehingga mungkin jenengan ben iso prakteknya langsung. Dilatih iki, dilatih. Gak gampang lho, gak gampang lho. Gak gampang. Jadi jenengan salat Allahu Akbar iki gak gampang. Rata-rata 12 Allahu Akbar 12 rata-rata. Ra krasa 12. Nek ra ngono keduwuren Allah keduwuren iki ate. Tangan wis ngene iki ora barbar to iki. Gara-gara niki niate kedawuhan ya. Usoli ora ketemu usoli ora sampai entek tangane yo. Ora barbar ning akhire. Mari dilatih Allahu Akbar. Insyaallah nek kula ngoten insyaallah. Karena kula paham hal seperti ini sudah dari dulu dan itu saya pegang. Cara kula nggih paling cocok niki pemahaman nih. Cara kula lagi cara kula. Dene kok lintune monggo. Terus warful yadaini ngangkat tangan loro indar ruku'i nalikane ruku'. Ruku' maksudnya ketika jenengan mau ruku' angkat tangan juga. Nanti pas amin terus Allahu Akbar ruku'. Paham nggih? Allahu Akbar ruku'. Ngangkat Allahu Akbar ruku'. Nggih, di pas kalimat Allah ning ngangkat Allahu Akbar ruku' bareng, ngoten nggih. Jadi sekatnya itu langsung jedanya. Terus kok Allahu Akbar terus nembe ruku'. Itu jenis sekat. Indah ruku' berarti bareng kali ruku', alias Allahu Akbar ruku', ngoten lho nggih. Paham nggih? Bar iki napa? Ruku'. Ngoten. Terus indah wa indah rafi lan nalikane tangi minus sing ruku'. Sama halnya ketika bangun dari ruku', sami Allahu liman hamidah niki ngangkat tangan. Ya, sami Allahu liman hamidah. Nah niku ketoke sangat kula kaifiah yang tepat dari kata nemokke kalau kalimat sami Allahu liman hamidah niki antara dah pas ngene apa hamidah terserah monggo. Nggih. Sing penting ketika bangkit dari ruku' ini juga napa ngangkat dua tangan. Nggih. Terus watul yamin lan nyelahaken tangan-tangan ala shimali ing atase tangan kiwa. Wa yakuna nil ana apa karone yadaini tahta sadrihi iku tetep ing dalem ngisore dodone musolli wa fawqa surratihi lan ing dalem dhuwure udele musolli. Dan berikutnya sunnah adalah meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri dan ditaruh di atas pusar di bawah dada antara udel karo dodo. Jadi prakteknya sedakep lah bahasanya ya. Jadi bahasa watul yamin ini sedakep maksudnya. Cara gampangane dalam kurung sedakep cepet dah iki. Sedakepe piye? Sedakepe ora kok ngeten. Tapi watul yamin alal shimal. Jadi tangan-tangan jokok ning dhuwur tangan kiwa, ngene nggih. Kok dhuwure ngeten iki jenenge tekoke. Terus pas pergelangan. Jadi cara driji niki entuk loro-lorone nyekel tengah-tengah ngeten lho. Dientuk lengene, nggih entuk napa? Telapakane nggih. Jadi loro-lorone tengah-tengah. Jadi tidak ngeten, ya ora ngeten, ngoten Mas iki. Cara bahasane iki diajari kripen cara bahasa Latin iki. Sing cekel pergelangan, cek pergelangan cekel. Jenenge nyekel wong kok cekel mriki ya merucut. Nggih, wong mbok cekel mriki ya merucut mesti. Kenceng kaya apa merucut. Tapi nek mbok cekel niki ne pergelangane nggih, cekel ngeten iki. Sampai pedhot lah bakal ucul.
Ucule gara-gara tangan ucul ngono nggih. Jadi cekel niki to nggih, cekel niki pergelangan niki, cek ngeten niki. Niki semakin dia ngongkek tangan, semakin lara tangan niki. Makane salat ya ngoten. Pergelangan ben kenceng nek nyekel. Niki tengah-tengah niki. Mau pergelangan niki. Iki driji niki entuk napa? Pergelangan, jadi entuk loro-lorone ngeten iki. Paham ya? Malah seperti ini. Jadi entuk apa? Entuk telapakane ya entuk lengan nih. Tidak seperti ini, tidak juga seperti ini. Oke, tapi napa? Tengah-tengah. Tengah-tengah antara lengan kalih napa iki? Telapak. Terus di bawah dada, niki dodo nggih, ngisore dan di atas pusar. Jadi ngeten. Ojo ngeten. Nggih, niki jenengan udel pas. Biasanya ini fungsinya pas sholat subuh ngeten iki. Hitung-hitung nyekeli ora jentar. Subuh-subuh cepet-cepet jamaah lali tanggo sempak kira. Tekan masjid, tekan musala, wah, mau mlaku rada ado kan ya gesek-gesek sarung kan. Cek normal nom-noman aja kira. Di sholat terganggu dengan gerakan hal yang aneh. Juluke cekelicak ngoten. Kena ora kena, batal ora nyekel langsung gitu. Kok jebul ngeten iki. Mung ora pati pantes, soal ada cekelan manuk iki lucu iki. Wong donga cekelan manuk makruh hukume nggih, pemene salat. Tapi daripada ngececer kan malah fitnah kan nggih. Cekel wae aman nggih, ora apa-apa, ora apa-apa. Ini solusi gitu, solusi daripada mengganggu orang lain, bon cekeli kira mebur. Ora apa-apa gitu. Ada atis, watis. Rupane kelek. Bismillahirrahmanirrahim. Ora apa-apa, batal boten, ora apa-apa. Alias tak apa sedekap ngeten iki nggih. Salah-salah mawon. Boleh saja. Ngoten iki. Untuk jaketan, lha pokoke rusak. Jadi salat ra karepen to kuwi lho. Ini syariat nggih, ini syariat nggih. Sah-sah mawon. Wong sedekap kan hukumnya sunnah, gitu. Ini sunnah. Nek jenengan salat watis lali ganggu kaos tangan gitu. Ya wis, pokoke ngene kasak ngeten iki ra apa-apa. Ya kan? Kok sing kasak kancamu, lebone kancamu ra apa-apa kok ngeten iki. Lho nggih. Ora apa-apa, batal mboten batal, ora apa-apa. Ora apa-apa. Sebenarnya kancamu ikhlas ngoten nggih. Ya ora ikhlas ora apa-apa, mbah sah-sah mawon, sah-sah. Binisbat sahnya nggih, sahnya, sah. Sah. Lebokne kancamu. Leboke dhewe kena, kancamu kena. Kempet kelek dhewe ora apa-apa, nggih. Mboten apa-apa. Wong ini hukumnya sunnah. Wong sing apik, sing pas dengan syariat niku nyekeli ngeten iki wau, nggih, sak ngisore dodo, sak dhuwur napa? Udel. Enten sing ngomong, aja nengen ngeten iki, tapi pas kira rada ngiwa sithik ngeten iki lho. Paham nggih? Ya ora ngene. Tapi rada ngiwa sithik. Jadi cara bahasane niki lho, napa jenenge niki? Petekan tangan iki lho. Lah niki gemetek tengene ulu hati sing bagian kiri. Jadi ben ora apa jenenge ben ora sing aneh-aneh lah apa saya ngeten iki. Tapi sebentar teman-teman mules teng mengki. Nek kula ben cilik iki ana sing pernah yo Allah alam nggih, mbok kula salah paham mbe. Iku jempol ngomong itu. Ya lara to nggih. Nyen tahu gak krungu ngoten niku? Nggo jempolan. Lara, Pak. Ya ora lah, mboten iki mon mboten iki. Nggih lho. Ngeten tok. Wis krasa nggih, wis krasa. Wong penting iki ora kok peteke iki mboten kok. Sing penting iki cara bahasane awake dhewe ora pengen atine ucul, ngoten nggih. Lah diekspresikan dengan cekelan sing kenceng, terus ditahan, dipetekeni ben ora mlayu-mlayu, ngoten lho nggih. Maksudnya niku. Ora kok puwet sing buanter yo. Ora usah ambekan ora salat jenengan. Oh niki. Ya mungkin pemahaman-pemahaman di waktu kecil itu kadang banyak yang enggak sesuai dengan fakta sekarang ya. Karena mohon maaf, bukan dulu gurunya yang salah menerangkan. Tapi karena kadang-kadang kita yang dulu masih kecil salah mengimajinasi gitu loh. Guru ini imajinasinya nerangin piye, terus kita nangkapnya beda. Jadi akhirnya saya gitu, kok ora koyo guru putih nerangin piye ngoten iki. Berarti jane karepe padha, mung krana cilik cara tangkapnya itu beda dengan cara apa beliau menerangkannya ngoten lho. Nek kula husnudone ngoten sebetulnya. Makanya kalau dia cilik biyen pernah entuk keterangan ngoten iki wau, iki salate peteke nggo jempolan sampai jauh baru ya lara, Pak. Tak sakit. Baru salat lara men ya kaya ngoten iki. Gak nyaman. Padahal kok salat rambutnya metu ora sah salate, ngoten kan. Bathuk kon rambutnya ora sah. Baleni ngoten iki. Nek cah wedok member, nggih, cah wedok rambut metu siji gak sah salate. Lah wong lanang jumane metu kabeh ora apa-apa gundulan. Kan ngoten. Ada kan bathuk mung ketok sak titik ngoten tok, sing penting nempel ning bumi ra masalah menan kok. Enggak harus semua nempel kan nggih bathuk niki. Segitiga tok pojokan ngoten iki ra apa-apa nempel ngene iki. Kena.
Wong diperbuan sirahe di mumi, penting bolongan cilik mriki ra apa-apa salat iki. Ngoten iki. Bon, ilauna wallahu a'lam.